Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Hadratal muhtaramin, para alim, ulama, sesepuh, pini sepuh, dusun Tipar, Desa Tipar, Kecamatan Rawalo, Kabupaten Banyumas. Ingkang kawula ta'zimaken wabil khusus dumateng panjenenganipun Ustadz Wuntut Wawan Sambodo saking Purworejo. Ingkang kawula mulyakaken panjenenganipun Kepala Desa Tipar Ibu Indi Astuti saha para perangkatipun. Ingkang kawula mulyakaken Takmir Masjid At-Taqwa Desa Tipar saha para bapak ibu hadirin rahimakumullah. Hadirin hadirat rahimakumullah. Langkung rumiyin monggo kita panjataken raos puji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi kita pinten-pinten kenikmatan sehingga wonten ing dalu punika kita saged makempal wonten ing Masjid Taufik mriki. Kangge mengeti pengaosan kanthi wilujeng boten wonten halangan setunggal punapa. Sholawat saha salam mugi-mugi kunjuk dumateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang bekta umatipun saking zaman jahiliyah tumuju zaman Islamiyah ingkang kita raosaken sakmenika. Saha ingkang kita antuk-antuk syafaatipun wonten ing yaumul qiyamah. Allahumma amin. Wonten mriki kula pajibah minangka pranata hadicara badhe maosaken susunan acara wonten dalu punika. Adicara kaping setunggal inggih menika pambuka. Adicara kaping kalih inggih menika waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an. Adicara kaping 3 inggih menika sambutan-sambutan. Adicara kaping sekawan inggih menika tausiah dilajeng doa. Adicara kaping gangsal inggih menika panutup. Acara kaping setunggal inggih punika pambuka. Monggo acara wonten ing dalu punika kita bikak kanthi waosan basmalah sesarengan. Adicara kaping kalih inggih menika waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an ingkang badhe dipun waos dening Bapak Sarkum Wedal saha panggenan kula sumanggaken. Adicara ingkang kaping 3 inggih punika sambutan-sambutan. Sambutan ingkang kaping setunggal saking Ketua Remaja Islam dumateng panjenenganipun Saudara Hartono Wedal saha panggenan kula sumanggaken. Sambutan ingkang kaping kalih saking Kepala Desa Tipar dumateng panjenenganipun Ibu Indri Astuti Wedal saha panggenan kula sumanggaken. Sambutan ingkang kaping 3 saking Takmir Masjid At-Taqwa dumateng panjenenganipun Bapak Samsul Mawarwan SE Wedal saha panggenan kula sumanggaken. Adicara kaping sekawan inggih punika tausiah. Dipun lajengaken doa dumateng panjenenganipun Ustadz Wuntut Wawan Sambodo saking Purworejo Wedal saha panggenan kula sumanggaken. Adicara kaping pungkasan inggih punika panutup. Monggo acara pangaosan wonten ing dalu punika kita tutup kanthi waosan hamdalah. Mekaten saking kula menawi wonten atur ingkang kurang mranani dumateng penggalih panjenengan sedaya kula nyuwun agunging pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.